Awas panas loh. Bakar singkong dulur. Nah, hidup di desa di malam hari. Kita membakar singkong. Nah, minumnya teh hangat. Mateng tenan purung. Lho lah. Gosong iki sik pucuk silake tengah urung iki. Ide. Wes ah. Oh, wes le. Empuk jare Pak De, Kak. Dulu. Mak belum langsung lho. Wes ah. Wes empuk. Ngerempuk wes. Wes. Hancur iku. Nah. Anteman dia gede. Tok-tok deh. Wah, niku sing entahno ora jero niki. Empuk jane lho, Cah, lho. Bunge wis tuwek. Heeh. Singkongnya tuh. Singkong bakar. Wah, kudune mau dikerek sik ya. Ora rakus ini ya. Dikerek sik enak kunyek-kunyek enak banget. Mantep. Nih di hutan loh, ngebir. Apa deh? Ngobri kalah. Kehidupan di desa begini dulu. Malam bakar singkong. Lho kudune ngene iki lho jane. Kotak kuning-kuning ini lho. Dikerek sik kudune. Ora langsung digecek salah jane mo ya. Kesuwen ya. Nek wong jaman dhisik kan dikerek isik, to sigar, ngah panas dipangan. Iki mungah-mungah dipangan. Puncak tenan urip boten apa ngene. Hah? Urip. Puncak lawu. Urip. Nek kowe nandur pas aja saiki. Sandeng niku. Udan-udan kae. Awen sampean pas rono pas mateng dipek. Kalah. Pasti kok bakule. Warung. Blandreng. Ya barang kene nek gelem. Sampe awake nandur. Makanya yang puncak laut tak kon ndupuk wit pohong. Mau tandur ning alas sono pas awake rono mat. Wah. Heeh. Ora pendak surone wis. No, suwekan. Pas banget wi. Eng ndur tadi ketheke lho pas ae. Lemahe gembur, enek banyune to ya. Heeh. Pas jembure ya, Yang. Mbok tancep 5 ono jes bate. Nah, muga etaras kok ngomah, mbok urugine to. Hah? Setahun kebak tales. Nek banyu men lawune ngomong niku lho ngene. Piye? Kula beto mau dorong botol. Heeh. Kula beto kan biyo. Niku tesih seger tekan Iya. tesih seger. Seger terus. Jangan kan dina sasi ra apa-apa. Aku yak sasi. Lah banyu alami sumber ya wis apa iku?
Ora ditumpakne mobil kayaknya. Aku gendang kono anu. Tengah tua. Galon kan anu. Ora digodhog malah kadang. Aku gak tak godhog ya, anak sendang kok kene tok. Iku wis seger san. Kowe ora ya? Belum deh. Sing di meditasi ini kok. Wudu, ndur kok. Jaring apa? Yang tengah anu deh. Kurang. Kayaknya kurang nih panas ya. Apa ya? Bahan bohong ya, Pak. Kesukaan bohong. Oh, ora, tangannya orang anu lho. Oh, mateng lho, sian. Mamar mulai mau. Tapi kok empuk. Oh, jerone deh. Ganyong ya. Jero ganyong. Bakarnya ya diareng nih. Kapan? Ini apa nih? Ini betul beli bengi kan, Pak? Betul Pak. Ini malam Jumat kan mriki. Kesel loh nih, butuh dhewe ya. Godhog dhewe butuh dhewe ya. Ngomah. Kesel paling. Kenapa manpung sithik nang warga ya? Herane kuwi lho, Dik. Sithik kan ta? Ngrasoi. Ana digoreng. Makanya wong dhisik manpung tok warga ya. Ya, bongi sithik nang warga nek itu ya. Kayak nanti rengangan ya bohong. Tengahnya anu deh ya. Nyontrot emang atas. Ketuaan berarti pun suwe kan. Ya bakar sesuk nih. Cek pira iki? Lho lah, cek telu tiba Bro. Iki urung iso gedhe katurane anu gedhe kok. Iki cek iso gedhe jane iki. Apinya tuh. Ngapa nek bengi suarane apa iku? Bangkong, kodok, mistik kayak ketak ya. Masane yo anu. Alame. Heeh. Ngetok kabeh nek awan yo ora enek. Turu nek awan.
Banyu entek-entek. Rasa tadi orang antik anu langsung wareg. Oke, matur sembah nuwun bersama Grak Satrio Maneges. Rahayu sedulur, salam damai seluruh alam.